Mula sampai dinten niki mboten tahu krungu. Wong NU kok utek-utek Pancasila niku mboten ngerti. Mboten tahu krungu. Sakniki enek wong papat, enek wong limo anti Pancasila. Wong telu, wong papat, wong limo. Napa male sakniki niki kata macem-macem. Pancasila sing wis mapan dibongkar. Tahlilan sing wis mapan dibongkar. Dengan alasan ayo balik kaya zaman Kanjeng Nabi. Kula nggih purun balik zaman Kanjeng Nabi. Purun sedaya Habib Syekh Duriyah Rasulullah niki purun balik teng Rasulullah. Sedaya pengin balik teng Rasulullah. Tapi insyaallah sedaya niki pun balik teng zaman Rasulullah. Balike lewat pundi? Lewat ulama, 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 aulia munggah dugi Rasulullah. Sing mewarisi kula salate cocok kali salate Rasulullah. Allahu Akbar. Cocok. La haula wala quwata illa billah. Cocok. Lek ana wong ngarani zaman Rasulullah ora ana wong tahlilan. Cocok. Zaman Rasulullah ora ana wong zikir banter. Cocok. Leres niku. Leres nek zaman Kanjeng Nabi wong zikir niku meneng ngeten niku. Wong selawatan kaya Habib Syekh ngeten mboten enten. Cocok. Mboten salah. Para sahabat niku meneng ngeten niki masyaallah. Munggah ngriku. Napa sebabe? Cukup meneng atine pun buka teng Gusti Allah. Salat Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hapu. Niki dewe manteng teng Gusti Allah. Basyirae buka, dibuka kali Rasulullah kanti mahabbah, kanti selawat. Tapi begitu zaman Rasulullah mboten enten. Sampean teng mriki kemenyek zikir niru sahabat, aja dhuwur-dhuwur ngukur awak. Sampean dikira meneng ngene, turu. Dikira meneng ini lho, turu. Insyaallah. Sampeyan ngene, para sahabat bare teko pasar deg-deg-deg-deg-deg. Allahu Akbar. Pasare ilang sing enten basyirae ngedep Gusti Allah. Lah sampeyan king pasar deg-deg langsung Allahu Akbar waduh nyang-nyangan iki kurang 200. Aja keduwuren ngukur awak madakno nang para sahabat. Para sahabat niku tuhi pedang ngeten niki. La haula wala quwata illa billah niku obah mawon mboten. Sampean la haulane padha. La haula wala quwata illa billah. Tapi ening kresek ngono mencolot. Aja kemenye. Aja tafaul aja kenemenen aja dhuwur-dhuwur. Sampean krungu maca Quran. Zaman para sahabat niku saking lembute atine krungu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Trimo wong atine wis lembut, wis buka kanthi dibuka kali Rasulullah. Kali kenal hakikate Kanjeng Nabi buka. Sampeyan krungu maca Quran ngono. Arrahmanir. Alhamdulillahirabbil alamin. Cangkeme rusak iku ngoten. Cak mleh aja dhuwur-dhuwur. Zaman Rasulullah, Allahumma shalli ala Muhammad. Salli ala Muhammad niku manteng teng ati. Saiki sampean Allahumma shalli ala Muhammad. Ala Muhammad apa iku? Lho, mula sedaya butuh kangge sing adoh-adoh ngeten niki, butuh madhab-madhab, butuh manhaj-manhaj. Zaman Kanjeng Nabi Quran mboten butuh wong apal Quran. Begitu Kanjeng Nabi mboten nenten butuh penghubung jenengane tulis tulisan sing mboten Arab dikai tulisan Arab mboten iso maca mula sing mboten Arab akhire dijembatani tahun 55 Hijriah Quran diparingi titik-titik kali Abul Aswad At-Tuali bar ngoten iku disebar malih dijembatani malih kali Harakat tahun 150 Hijriah Syekh Khalil bin Ahmad Al-Farahi ditambahi titik-titik disebarke malih boto jembatan napa ilmu carane maca Al-Qur'an mula 250 Hijriah Abu Ubay Qasim bin Salam nulis kitab At-Tajwid fi Qiraatil Qur'an.
Hadis dikira betul, gak betul zaman Kanjeng Nabi wong karek nyuntuh, tapi 300 tahun berikutnya rumangsa butuh hadis. Umar bin Abdul Aziz anger wong dikelumpukno. Ayo ngelumpuk-ngelumpuk, sampean krungu apa? Aku mbiyen krungu Kanjeng Nabi ngene-ngene ngongkon ngene. Oh ya ya wis, amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada. Nang sampean, aku krungu Kanjeng Nabi iki nahan ngene iki ra oleh, nyegah ngene, nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kada. Nang sampean, aku di waktu iku karo Kanjeng Nabi nglakoni ngene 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 kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naf'alu kadza sampean aku mek weruh tok roa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu kadza sampean aku mek krungu tok sami tu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tambah dawa tambah pengobong aja keduwuren aja kemenyek. Aja kemenye, Gusti Allah pancen parek teng kula panjenengan sedaya. Nek sampean sirahe ngelu, bengok teng Gusti Allah. Ya Allah, sirah kula ngelu ya Allah, mang tambani ya Allah. Nek sakal langsung mari, alhamdulillah. Nek sakal gak mari, golek obat drek. Lenggih Pak Ganjar. Pakailah obat drek. Kula kalih Habib Syekh insyaallah pengene wau bib, cek boten telat. Ya Allah, tekano karang, tekano tawang mangu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ngedrop bumi sampai ping 10 isik neng god. Oh, berarti aku butuh mobil numpak 2 jam. Aja keduren ngukur awak dhewe teng Gusti Allah. Lho ya Allah. Sampeyan turu dikit ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Turu mula butuh kelas awak dhewe melok thariqah ngencepno zikir nang ati kanthi ndase diobah-obah kanthi lambene diobah-obah awak dhewe atine keras krungu Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahin sing dilokno duduk Qur'ane cangkeme sing maca mula butuh dialusno Qur'ane cek mlebu bismillahirrahmanirrahim mlebu Bismillahirrahmanirrahim mlebu selawat Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ya ora mlebu nek atine sampean ning atos-atos ngene ngrasakno mula dilebokno cara Habib Syekh ya hanana ya hanana ya hanana ya hanana mlebu bu dari kalau fadlu minallah kok nah kula iso ning ngoten nek nyontok kaya Habib saya mboten saged kula gorokane mboten gorokan Arab lebokno kaya ngoten niku marhaban ya nurul aini marhaban marhaban mlebu mboten lebu tapi nek ora iso ngono senengane dangdut lebokno nganggo cara dangdut ulama ahli sunnah wal jamaah ngolehi ya rasulullah salamun alaik dereng dereng iki iki lak dangdut ngono sik gak iso lebokno nganggo cara jawa ya nabi salam alaika ya rasul salam salam alaika Anglia numpak perahu lah. Lebokno. Selawat niku napa mawon saged sampean lebokno iso. Lho sing penting kaya pil, pahit mlebu gak iso, lebokno nganggo gedang, lebokno nganggo banyu. Aja ngukur keduren kaya zaman Rasulullah atine resik, para sahabat atine resik, basyirae buka kabeh teng Gusti Allah ning awak dhewe atine luwih atos timbangane watu. Aja kemenyek. Ngertos kemenyek kemaki kemlinti kadar tukang gresek ngukur awak padha karo Sayyidina Abu Bakar lagi iso hadis telu ngukur awak kaya Sayyidina Abu Bakar aja nek ana sing ngono ya gak apa-apa lho ngoten lho selawat iku sampean lebokno nganggo cara apa iso tapi nek adzan aja adzan niku Arab ya wis Arab ngoten niku mawon aja kok wah daerah dangdut terus ndak nopo adane sampean ketindang dut ya aja. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aja niku ngono oleh. Eneng sing pantese Jawa tok ngenten.
Aja ana sing cocoke Jawa tok niku cocoke wong Arab tok. Arab niku basa Arab ya wis adzan. Kenek wong Jawa sampean jawakno bubar. Gusti Allah mau gede, Allah gede. Padha kenek wong Tegal, Gusti Allah gede banget ngene iki. Aja niku aja wis ngoten. Masukkan itu. Gitu loh. Ya Allah, kehebatan para ulama. Aja lho. Ini bukan apa-apa karena kita ada setelah jauh dari Rasulullah. Nek wong Arab kangen Kanjeng Nabi buka lawang Masjid Madinah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Lah panjenengan sing 15 tahun ngantri 35 juta carane ya apa? Kumpul Habib Syekh untuk membangun kerinduan pada Rasulullah. Lho ngono lho. Wong Mekah enak dzikir, sekali mlebu ning Masjidil Haram padha karo 1000 rakaat, muter rakaat ngene. Lah sampean adoh kaya ngene, paling tidak nempel ke gambar Masjidil Haram untuk menghubungkan hati kita ke sana. Lah ben bisa kaya tawaf ya ndase tok ae sing tawaf ngene-ngene gak popo. Ini lho kehebatan kita ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Ojo kok terus kudu balik rono gak iso. Kenapa? Karena kita bukan Rasulullah. Kita bukan Sayyidina Abu Bakar. Nyonto bungkuse iso. Jenengan ajeng nyonto surah Rasulullah, surah para sahabat gampang, enteng. Gak duwe jenggot sampean tuku lenga Firdaus lak dawa dhewe. Nek ajeng nyonto jubahe pabrik kathah. Tapi sing angel nyonto hakikate Kanjeng Nabi, nyonto basyirae para sahabat. Lah supaya bungkus sing ketok Allahu Akbar, basyirae gathuk tekan ati, sinau ngedono cangkem nang ati. Lho niku lho mula Nahdlatul Ulama sak liyane gadah madhab, gadah thariqah muktabarah An-Nahdiyah. Tariqa niku gunane napa? Ngedono cangkem nang ati. Muni alhamdulillah gampang, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah gampang sak fase-fasehe saged. Tapi sampean iso ta medun ning sawah, iwake tanggane luwih gedhe asem. Iwake tanggoku luwih gedhe. Iki rong medun wong awak dhewe niku wong zikire cap telek mawon kok kagian pola. Para sahabat niku zikire niku alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Lungguh ngadeg turu wis napa mawon niku zikir para sahabat. Lah awak dhewe zikire cap telek mawon kok kakean pola. Apa zikir cap telek? Dandan nang pasar wape kepecak telek. Akhire subhanallah. Coba nek gak kepecak telek sampean ra muni subhanallah. Zikire cap bledek. Ana bledek cedhuar, masyaallah, coba ora ana bledek ramuni sampean. Zikir cap utang. Nek utange akeh zikir, ngoten lho. Nek gak utange akeh gak zikir. Lho niki lho, mila Nahdlatul Ulama punya banyak cara, banyak cara, banyak cara, banyak cara ngejak menungso bungkus nan hakikate sambung. Syariat niku minangka perwujudan sing iso didelok, tapi hakikate Kanjeng Nabi Muhammad minangka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kula panjenengan sedaya kudu mlebet teng hakikate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan ora bakal ngerti hakikate Gusti Allah nek mboten mlebu teng hakikate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikate Kanjeng Nabi Muhammad panjenengan ora bakal iso mlebu nek ora melewati robithah, ikatan-ikatan seperti ini. Robithah ora bakal iso mlebu ning ati kula panjenengan sedaya nek boten enten mahabbah. Lah carane ngulangi mahabbah wong karanganyar yo napa? Ayo. Ya apa sampean? Dikon milih Kanjeng Nabi ta napa film kartun? Sampean milih film kartun. Kanjeng Nabi ta Samurai X? Sampean milih Samurai X. Lah inilah alhamdulillah kula panjenengan sedaya dihubungkan kalian ulama-ulama melalui manhaj-manhaj untuk lebih mengerti introspeksi diri. Ojo keduwuren ngukur awak
aja keduren tafaul, kula panjenengan sedaya butuh berbagai cara untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu menjadi kebebasan para ulama, menjadi kebebasan para habaib, menjadi kebebasan seluruh umat Islam. Tapi payunge jogon Pak Ganjar. Pak Ganjar jenengan jogo payunge sing jenengane Pancasila niki. Dalane panjenengan garap wong MTA ya butuh pacaran, wong NU ya butuh pacaran. Pacaran gak butuh apa-apa, butuhi dalan nang garap dalane. Itulah tugas umara sebagai apa? Menghubungkan semuanya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah kula panjenengan sedaya niki penghubung kepada Allah, mungkin niku ingkang saged kawula aturaken. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dibuka basyirae kali Allah Subhanahu wa taala. Ati kula panjenengan sedaya dipanjengke mahabbah teng Rasulullah, sehingga kula panjenengan sedaya saged mahabbah teng Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.